Sing rai Kapulaga lur. Sak babati tak pruning tinggi merangsang bintang iso kembang neh. Karo ben padang kena sinar matahari. Arek ngerai les padang kan penak ngerai. Karo dipeteti ngene separo-separo. Aja lali karo nggawa obat nyamuk. Nah, aku dipeteti ngene. Lek dibubut sak empole kan ngene iki. Ngene iki kudune dibubut separo. Til. Nah, sing iki iso merangsang neh dadi iso kembang neh, nuwune kembang. Padha karo gendinge Kutha Nggalek biyen. Kutha Trenggalek tinubeng ing gunung-gunungan, tinubeng tempene tepung gelang sampe Moncoprojo taneman ponempon woe dedompolan ini dedompolane pranyata subur makmur Kutha Trenggalek.